Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, sekarang kita akan belajar bahasa Jawa. Ini adalah video bahasa Jawa kita yang ke-14. Kita akan belajar sandangan wianjono. Sandangan wianjono iku kabeh ana telu, yaiku cokro, keret, lan pengkal. Cokro iku tulisane kaya ngene. Iki gawe ngganteni aksara ro. Keret tulisane kaya ngene. Kaya cokro tapi ana plungkurane ndek pucukane. Iki ngganteni aksara ro pepet. Nah, pengkal tulisannya kayak gini, gawe nganteni aksara yo. Nah, contohnya kayak gini. Nah, niki contohnya aksara ko. Lek ditambahi cokro, mocone kro. Lek ditambahi keret, mocone kre. Kre, gawe papat kre. Lek tambahi pengkal, mocone kia. Nah, niki contohnya malih prajurit. Jadi pra kipo dikei cokro, unine pra. Terus aksara jo kei suku, munine ju. Ro dikei wulu, jadi ri. Terus toe dipangkon, jadi munine prajurit. Nomor loro merono, merono nggih. Moe dikei cokro, jadi unine mero. Nah, niki terus no, nggih, merono. Iki contohnya terus sregep. Nah, niki sre, nggih, sre. Niki aksara so dikei keret. Nah, dadi munine sre. Terus go dikei pepet, po dipangkon unine sregep. Terus kopiah, kopiah. Ko dikei taling tarung, ko nggih terus piah, nggih piah berarti po dikei pengkal kei wiknya. Jadi munine piah, jadi ko piah. Nah, niki contohne wau nggae cokro, niki nggae cokro, niki contohne nggawe keret, terus iki contohne nggawe pengkal.